Green spider. Iki kan cenderung merahnya nemen, iki pingin kan kuru-kuru. Bentuk daun barang kan beda. Iki bentuk daunnya koyok kelinci, koyok ini gitu. Koyok kelinci, cenderung panjang. Nah kalau ini kan enggak. Meh pot. Meh pot. Iki kan kan ane pink, iki kan ane merah loh mas. Anggap beda, iki pink, iki merah, cenderung hitam loh. Iya. Potongnya. Yang hijau dipotong. Apa sih gue itu hijau? Iya betul. Iya ya. Yang hijau dipotong biar semua berwarna pink. biar keluar. Ini hasil dari berburu di toko bunga tadi. Ini borong keladi ya, ini karena habis bayaran YouTube ini borong keladi ya. Keladinya sudah, koleksinya sudah bertambah lagi sekarang. Black Beauty. Harga mulai 20 ribu. Wow, lebih murah ya. Besar niki. Dewe iki karo iki. Nah, iki kan pink. Pink niku. Bedane pun pajem. Pirang ngene iki, Bu? Mulai harga 20 ribu nggian, ngali jane. Bentene napa to kali Red Star niki? Warnane lho beda lho Mas. Iki pink. Oh, pink to ya. Iki indukane pun pajem. Oh, nggih. Iki pira anak niki? 15 kae ibuke tuku kekoyokan. Napa? Iki ngene-ngene iki. Pas aku ketempuan ke lho manjat dinyang ke liwatan. 30. Iki cilik iki. Daun 2, 2. Iki piro iki? Cilik iki. Iku malah daunnya kata. Ana ge sami pun mboten napa-napa niku. 30-an. Udah ya. Iki kan cilik to. Iki opo neh? Tapi niki meh sami kali iki. Iki tunggal iki, Mas. Iki mek loro iki siji. Iki piro lek ngene iki? Aku golek sing cilik apa gedhene dhewe. Oh, sing murah dhewe ndi, Bu? Warna murah dewi yo, kui. Kui lo wayang kui lo, gedek no, kui, lah kui. Ni kui no wayang ye, ni kui. Wayang rada dadi yo. Kui lah dipotong itu terus tukul kan dadi tu apa kali? Isah dadi rabu jere orang. Isah. Ngonten ni kui dah. Gak pecah-pecah dong kui lo ni kui gak tumbas bibitan ngonten ni kui lo. Udah lek kui yo larang lagi. Kui 55 keris. Keris. Gini keris. Tak dia pilo gergaji tu bu. Niku 30. Niki apa Sabrina? Niki yang mendingan niki. Niku gampang berenah niki. Gampang berenah ya mendingan niki ya bu. Sing pil, sing api nih apa toh? Sing api. Tengkorak toh. Tengkorak. Tengkorak. Amazon. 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 Tak enak. Kosong. Enten niki. Wah, ngono iki anu. Amazon bedok. Medhe ke taun duwe lho Mas ya, Tata. Ya Allah, jaman dia. Anu ya, pertumbuhannya lambat. Oh, iya. Iki nek dhewe anu malah. Amazon. Lah sing iki medhe dhewe ya Mas iki. Pink love. Pink love lanjar mari lambat. Darah. Bocak darah api ya. Sing bocak darah? Full ya. Aku njaluk beli sing bocak darah. Lah iki pirabu iki buka apa iki, Bu? Larang wit sana spiro ngene. Pinten iki? Niku 60. Apik iki Mas iki. Jenis pilo niki ya? Dek iki aku diparingi tanggoku kuwi lho. Kuwi kuping gajah. Kuping gajah, heeh. Diparingi tanggo. Niki nggih keladi karo diem ya. Aku sing becak. Becak bener-bener becak. Nggih. Warnanya merah, enggak ada putihnya. Merah sama hijau. Daun 2 ya 20 to, Bu. Dereng Samonten. Oh, mah aku pilo kuwi. Wis taun duwe iki. Jari niki. Wis taun duwe iki. Niki ta? Nggih. Niku pilo Draglot. Oh, dragon. Draglot. Draglot, Bu. Pinten niku, Bu? 50 nih, 50 iki. Beda, niki jantung hati nggih. Jantung hati. Enten niki mengke lek pun dados kan niki petake ketawis. Lah iya niku kok ora padha aku. Iki yakin padha karo Ibu Pranti lho, sampean lho, Bu. Lek gedhi petake iki lek ageng kan petake kathah nggih. Lho iya toh. Pinggir mengke tengahnya anu merah. Merah. Oh, berarti aku ning omah ya wis duwe lek ngono. Begonia enggak melek, Bu. 30 niku. Jantung hati 30.000. Begonia. Nek sing iki. Begonia nek anune lho. Kayak kembang iki. Iya, ini kelihatan sehat. Podho ciru lupa iki lho gedhi kok. Iki ya. Barang. Kuwi terus dina. Satu. Warnanya. Ya, 30 tadi. Ora, jaket loro kuwi. Dadi ora ora. Lah niki kilo iki. Adone Mas, apik iki. Pinten adone Mas ngeten iki? Rek niku 15. Wah, murah, Bu. Wah, wong omah wis duwe niku. Lah iki Bu, iki piro iki? Niki ta? 15. Ora, cah yo.
Niki anu Diven. Diven. Nggih, Diven niki. Pinten nek wonten niki? Lek Diven niki 30. Wis sing ageng wonten teng teras. Teng teras wonten pian. Oh, padha kaya. Yes, kuwi. Iki begonia iki pikiran mulai regone. Niki to. Begonia. Begonia mulai 20. Niku 30 sing saiki ngadot ngoten niku. Niku 70 black velvet. Oh, black velvet. Black velvet. Di black velvet rada larang jane. Velvet velvet iki sing larang. Kowe ingkang menika nggih. Sing kok wajaban sing kok semangka gitu iki. Kok semangka. Watermelon, watermelon, semangka iki watermelon. Wis ngur kadet tinggi, kadet iki padha. Tapi aku demen sing rimbun ngene timbang cilik-cilik. Sing larang 70 ya. Maksudnya sing parane ndang. Terus piye Bu Kodong ben. Wajaban ijo. Panasne ya, niku to. Heeh. Ora mesti. Tapi di pot kalih teng nganjur benten nggih benten enak ya kok kaya cowok kae ning dhuwur cowok sampean gak ngono wah kelo luar nggak kuwi ya koyo ngene iki lho lek tuku online kan warnane ungu barat larang nek barat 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 benten iki masih alit wonten e Suriman nggih awes niku kula ningali teng iki iki koyo Amazon ya kuwi iki anu iki neon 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 senes apa kelinci kelinci niku nopo nggih jenise? Jenis longi loba niku lho, tapi longi loba. Niku kan masih sik aja diadu sik. Oh, dari tipe niku. Tinggal yo cacen. Iki gak pengen apa sing rada gede iki. Iki lho sing iki berapa ngene iku? Keres iki. Keres ngene iki. Jenis niku red crown. Pinter. 100 lebih. 100 lebih selara-lara harga kulo kayak kene. Dewe Mas. Kowe kon nagan niku. Nggih, duwe aku tak. Pinten lah, dia teko aku. Pinten. Pinten kata ngonten niku teng anu. Niku to. Heeh. Niku 60. 75 nggih sampean ten nggih. Ingkang daun sadon iki. Oh niki wong nggih. Niku 65. Ini 65. Boleh kuwi, Bu. Ini apa ya? Ini 65 ini tadi 100 berapa? 110. 110. Wayang. Ini gedekne iki ya. Iya, Lek. Green speeder nggih. Nggih antara 60 sampai 80.000. Nggih. Wan sampean ya. Sing beda kok iki. Cuma pira iki, Mang? Pundi? Red clan ga niku. Niku sa. Pindah 100 munjul. 100 munjul. 100 munjul. Nggih, sing laba-laba ini speedernya green yang ijo. Ora merah. Ora merah. Ora red. Aku kan red spider. Red kan kira-kira merah. Red. Red yang ininya. Red spider merah ini green. Spider. Tapi dia iki lho menurut gue. Berarti kayak irko sih. Internan. Sing niki 60. Niki. Ini 60.000. Lah sing niki niku 70. 70. Lah niku daun 4 80. 80 ya cocok ya lebih anu teh ya daun 5 daun ya cocok makan. Ya iki lah aku cocok kowe. 70 iki lumayan. Piye dhek kunta? Ya ora apa-apa. So. Tabungan sih anak. Lah ngono kuwi ngluwet sing tak urut to. Ngluwet. Niku ngene iki jenengan anu tapi di tingene. Wes dianggo wae kaya karo kae. Ya Allah kabro to piye to? Ya Allah kabro to piye to? Lek pelpet kok mampu yen keuangane larang iki. 260. Nggih. 260. Dik kurang 100. Jumlahnya 1 2 3 4 5 berapa? 5 ya? 6. Wah, 6 item 260. Kemarin cuma 5, sekarang sudah ada 9 keladi. Tadi berapa tadi? Ada berapa keladi? 5 ya? Oh, makan 5. 10 berarti 10 iki. Ini tadi 5 ya keladinya ya? 5 macam ya? Sudah 10 macam. Ya borong 5 macam keladi ini tadi, guys. Ini keladi red green spider. Ada lagi ini yang wayang, ada lagi itu tricolor. Ini tricolor ini sudah dapat kemarin. Ini yang bercak, ini yang bercak merah darah ini pink spider. Ini yang ini pink spider gitu. Ya ini. Ya yang ini pink spider. Ini pink spider. Yang ini hampir sama dengan red star tapi bukan red star. Ya, ada lagi yang ini yang putih ini, yang kertas apa sih ini? Tisu. Oh, tisu. Yang tisu. Terus iki, beda lagi. Ini yang dapatnya dulu dari sungai ini.
Lumayan. Kalau ini Red Love, ini pemberian dari saudara, tetangga. Ya hampir sama lah, ini kilo ini tadi beli cuma 50.000. Nah iki warna hitam, iki pink lek anu. Lebih ampe iki lek. Warna belakangnya lebih dalam. Iya 50. Lah ungu lo belakangnya. Berarti beda. Malah murah yang lokal, ini yang lokal lebih besar ini. Cah hidup. Ini beli online 50, ini juga 50.